Hari tutup pentol. Hari pengen pentol. Si kancil anak nakal, si kancil anak nakal. Bakul pentol. Kancil. Cuk. Hari Lama anjene kancil. pentol. Hari Si pengen kancil anak pentol. nakal. Suka manjore demo. Hari pentol. Ayo kasih korong. Kancil jamput. Matamu aku ngaku-ngaku Islam. Islam gak ngajari koyo ngono. Ngebom gereja, arek cilik dadi korban. Aduh. Iki Indonesia kudu Wakanda. Jihad mlebu surga. Surgane Dajjal. Tak dongengi, iki cerita rakyat. Ing sawijining dina ana wong jomblo. Sampai tuwek gak payu-payu, stres mati. Tamat. Wih, merinding aku. Aman. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasir asghari fardhu lillahi ta'ala. Men, ono aliran anyar. Lek wudu gawe banyu Coca-Cola. Salate sah apa ora? Tolong lek ngimami salat tarawih aja cepet-cepet mentah lah. 20 rakaat 5 menit. Maca donga kaya arep Eminem. Aduh, sakno wong-wong tuwek sing lara boyok. Salatku yo gak iso kusuk. Iki salat tarawih kudu motor GP. Irfan dolinan komputer. Dolinan apa Irfan? Loh, Tuman, pada di komputer. Oh, mesum. Iya, gagal gol. Bola terhempas keluar lapangan. Mbak. Aduh. Ngamon ae lo. Walah, Mbak. Pesek awe sirunge. Mbakku anjing gregetno kok. Mbakku gak poso soalnya halangan. Lah aku poso magrib potongku luwe. Ambe bapak aku ditukokno es kepal Milo. Gak oleh dipangan sadurunge buka. Barang wayahe buka tak buka kulkas wis gak ono. Tibano si pangan mbakku. Jamput. Lah ono Valbekel. Sopo lo sing dolinan bekel nek jero guwa iki? Tuman. Ono brondong. Sopo kon? Astagfirullahaladzim. Kon sing kena aja kudu wong poso. Ora ilok, kudu murem. Oh. Kok ya ono tante-tante nek jero guwa. Tingkae nafsu pisan, jan ora ilok. Gak apa-apa nek jero guwa karo sing ngerti kok. Ayo. Wega, posoku batal. Astagfirullahalazim. Tibakno ngimpi. Apa sih? Sampai ini kucek cilik, gak oleh ngombe arak. Ayo. Tak totok engko. Dituturi kok meso-meso. Sopo lo sing nguruki ngono iku? Lho, lak pore ah. Yos nyo, gembeng. Engson kagem aji godhong garing jarang goyang semar mesem kimcil kepolon. Rawono edan rawono amuk bandem gegaman godhog kopat kapit segoro langit bumi gonjang ganjing. Kayangan ambruk noro leno kepaten sari roti sari wangi teh kotak teh botol sosro Ajinomoto. Ora genah, ngawut. Sugeng rawuh ing Saltis Piton. Sapiro sangar sampean? Oh ngenyek, sapiro sangar aku. Dino iki ana Kartinian ndek sekolahanku. Kabeh gawe baju daerah. Hehe. Lah terus? Daster ibuku tak gawe nang sekolah. Oh, nggih Mas, monggo pinarak. Susu bendera coklat nikmat hingga tetes terakhir. Susu bendera coklat nikmat tinggal tetes terakhir. Iku susune. Anjene arek gendeng. Kon tak kamlengi lo salah-salah. Potong Mas. Mangga, potong apa? Ya wis koyo biasa lah. Undercut Mas. Karo rambutku di highlight. Ya, undercut highlight yo. Picek pentol korek. Aduh, Kon iku gak duwe wah rambut. rentos. Mosok ngene tok gak iso. Coba jenengmu. Apa? Jenengku. Tapi sadurungno ngenalno jenengku, aku kepengin ngenalno kanca-kancaku dhisik. Iki kantal, iki kintil, iki kuntul. Iki aduh lali aku. Sopo jenengmu? Kental. Yo kental. Wes, cukup. Aku ngerti jenengmu. Tak bedhek jenengmu. Nah, bener. Jenengku Diki.
Pokoknya sing oleh ngerti aku ulang tahun kowe karo SpongeBob bae, liyane ra oleh ngerti. Engko yen liyane ngerti duitku bongko. Teke beli tenan nek gateli. Ayo dikandakne kanca-kanca. Matamu. Ayo traktirane. Medit-medit kuburane sempit lho. Ra traktiran dino iki mati amin. Teke koyo jahat banget karo aku. Gawe persiapan dino Halloween kon kudu macak sing medeni, Bob. Ngomong-ngomong kon kepengin maca opo, Bob? Kayak ngene trik iki jenenge lontong laut. Kon iki motongi rambut apa mbacok kates? Nyocot sik tak deloke. Nah, wis sip, persis. Wis medeni durung? Teko saya semaput delok raimu. Setan kok topengan koyo maling ae. Wong-wong semburat melayu kabeh keweden Patrick. Lah raimu sangar, ndasmu koyo sel tumor. Iki kudu sel tumor Patrick, tapi iki Tupperware. Lho, lak pekok to malah turu. Karepe piye? Ngerti enek musuh bak anaconda engko. Sik, sedih lo, enek iwak liwat iki, gede banget tok. Iwak apa iki? Wah, lumayan iki digoreng. Tuh, jamput nyakot iki. Oke, trompetnya dunake. Wah, saiki sulinge. Drumben siap, drumben. Bajingok tenan dirutuk blok. Nah. Hah? Bob, burgere tambah siji maneh. Kan kok yamene mangan, saiki jam 12 awan lho. Gurung wayahe buka. Ayo kon gak poso apa poso beduk. Gak usah tegang, aku mek guyon. Bapakku sik cilik kok burung sunat. Jadi duta shampoo lain. Hah? Ups. Dulu pernah coba shampoo lain dan ketemu. Matamu akon ngaku-ngaku Islam. Islam gak ngajari koyo ngono. Ngebom gereja arek cilik dadi korban. Aduh, iki Indonesia kudu Wakanda. Jihad mlebu surga, surgane Dajjal. Ronaldo konsentrasi belajar ambekan mengalihkan sejuta kenangan mantan gak iso move on gatel jamur-jamur tempe benguk menjas weci mendol supe godho gado-gado pedus lombok limo cita rasa cabe-cabean kekinian gare mencret OTW jamban cerot ke banyak putih gol emang lagi manja lagi pengen dimanja pengen berduaan dengan Mas Ronaldo. Cek IG kita kak, ada sempak warna-warni. Satu loli milk kita sama dengan segelas susu. Komentar ngono terus saya gak karu-karuan. Semangkel aku, kon tak tapok bane beca lo salah-salah. Tuman. Tahu. Gerumbul lah ya kok tambok Cina. Teman-teman, engkau kan musuh Perancis. Ojo sampai kalah lo, kudu konsentrasi. Ojo ngelamun, apa meneng lamun mantan. Pokoknya engkau lek menang tumpengan tak boleh no iwak Pokemon, oke? Oke. Tolong lagi mami sholat raweh aja cepet-cepet temen lah. 20 rakaat 5 menit. Maca donga kaya rep Eminem. Aduh, sakno wong-wong tuwek sing loro boyok. Salatku yo gak iso kusuk. Iki sholat raweh kudu motor GP. Ngekei gaji telat, THR gak entuk. Alasannya krisis ekonomi. Tapi awake update status ngelancar nang Maldives karo cewek-cewek bayaran. Cuk. Jamput. Tolong operator-operator lek gawe paketan sing genat ta lah. Mosok 30 giga awan 10 bengi 20. Aduh, saiki pikiran ta. Lah paketan tengah wengi iku gawe opo, Cuk? Aku malah melekan terus. Rumah samu lowo. Aku ini AFK gara-gara paketanku lemot. Wah, aku frustasi mangkel. Tower operatornya tak bakar. Mantap. Wes dikandani ora iso coret-coret, konvoi ngebok-ngeboki dalan, atraksi gak karu-karuan. Aduh, mari ngono ono sing kecelakaan, awake kejang-kejang koyo goyang robot, mari ngono mati. Kon lulus SMA kepengin kuliah nang alam kubur. Wayek gendaan tiktokan, mae mati tiktokan, macak tobat via TikTok. Tapi pamer susu karo goyang 2 jari, luwe para maneh ambung-ambungan sampai ho hihe tiktokan. Cilianmu iku diadani apa dinyanyakno lagu Aki Pilot? Anjene micin.